bocah lanang bocah ganteng manis rupane kumis tipis penambah manis ora disangka bintang pantura nyata aduh gawe gemeter ning dada ana isine ana wirange tapi ati bintang pantura rasane bahagia bintang pantura gawe kebayang mata si kumis tipis gawe sun kepikat resah si kumis tipis gawe kebayang di mata si kumis tipis gawe sampeyan kapan bae waktune mamaku ketemu maning mamaku kapan bae waktune bisa kesana ora disangka mamaku si kumisnya apa mamaku aduh gawe kebayang mata mamaku anak isine anak wirange mamaku tapi ati rasani bahagia wabetenan mamaku sayang duh mamaku katon bae ning mata duh mamaku gawe sun kapikat tresna aduh mamaku paling enak duh mamaku kapikat tresna kapan bae waktune ketemu maning kapan bae waktune bisa kesana dudu saking pengen mangan serba enak dudu saking akang kenil mimi neneng pengen nyandang barang abang mimi neneng sun lagi kepikat tresna ya kang kenil karo sawiji pemuda Arjuna bang wayang mimi neneng kang kenil hirang reman ari kerung-urung mana pribasane ya mimi neneng kang kenil sampeyan mimi neneng kaya kekatunan bae wong bagus sapa arane kaya mimi neneng kang kenil sayang Arjuna lambang wayang kang kenil bala merang sapu jogan mimi neneng wah daman rasa krese dengan kang kenil bog dhuwur tengah sawah kang kenil wah daman pengen
aya kekatunan baik Kang Kenil ketua panitia satu Kang Kenil matur kesuwun Pak Kuwu mana saya Arjuna lah bang wayang ya Kang Kenil Kang Kenil Kang Kenil buk dewa tengah semua wang demen pengen ketumpon ya Kang Kenil Kang Kenil bala merah sapu jogan Kang Kenil wang demen rasa klesedan kadang menangis ya Kang Kenil Kang Kenil Kang Kenil suka ngatuan Kang Kenil wis kepalang demen sampeyan Kang Kenil yen dikelakon bisa edan Kang Kenil awak gering beli kurang mangan Kang Kenil Kang Kenil Kang Udin pikiran pusing yen wis kelingan Kang Kenil Kang Kenil gue kemat lan jampi apa Kang Udin Kenil Kang Udin Kenil sampai yeyen ora berdaya mengangkatkan ajang kari ulah Kang Rasmana siji Kang Rasmana Kang Rasmana wayang temen Kang Rasmana ora laksana Kang Rasmana Kang Rasmana beli sidang bos catering loh bener pilihan jiwa Kang Rasmana bos catering wedang putih dibuang tengah welukon bos catering loh bener suka mati tenimbang ora kelakon gue kemat lan jampi apa Kang Rasmana bos catering sampai yeyen ora berdaya Kang Rasmana bos catering Kang Rasmana aja kari Kang Rasmana bos catering loh bener yeyen damel beli bisa mari Kang Rasmana wayang temen yen pulang ora laksana bos catering isi dak kawin karo pilihan jiwa bos catering wedang putih dibuang tengah melukon bos catering suka mati tenimbang bos catering ora kelakon wis kepalang demen sampeyan bos catering Kang Rasmana yen kelakon bisa edan Kang Rasmana tulung aja kari Kang Rasmana bos catering demen beli mari Kang Rasmana wayang temen bos catering ora laksana bos
pasukan komben yen beli kelakon bisa edan pasukan komben pasukan komben aja ngingkari pasukan ruwet bos komben ini bisa mari pasukan komben wayang temen pasukan ora laksana pasukan komben lisida kawin karo pasukan pilihan jiwa wedang putih dibuang tengah welukon kang kenil ora kelakon kang kenil sing wilayah wis kepalang demen kang kenil sing wilayah kang kenil kang kenil kang kenil kang kenil kang kenil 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 kang kenil maning sing duwe wilayah paling eman kang kenil kenal kenil kenal kenil kang kenil kang kenil kang kenil kang kenil kang kenil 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 wayang temen kenil kenil ora laksana kenil kenil kang kenil kang kenil kang kenil singgah wilayah wedang putih kang kenil tengah welukon kang kenil singgah wilayah kang kenil maning kang kenil ora kelakon wis kepalang demen sampeyan kang asmana yen beli kelakon bisa edan bos catering kang rasmana wong lo bener bos catering paling sayang kang rasmana bos catering lo bener paling sayang kang rasmana wayang temen yen kumat ora laksana kang rasmana bos catering lo bener pilihan jiwa kang rasmana wedang putih dibuang tengah welukon kang rasmana suka mati teguhan ora kelakon kang rasmana wis kepalang demen bos catering kang rasmana bos catering lo bener momen kakang aja ngingkari kang rasmana bos catering lo bener kang rasmana demen beli bisa mari kang rasmana bayang temen yen kula ora laksana kang rasmana bos catering pilihan kang rasmana pilihan jiwa kang rasmana wedang putih dibuang tengah welukon bos catering lo bener suka mati tenimbang bos catering sing lo bener wis matur suwun bos catering Percaya nih wong kene mah. Duitnya kuat. Sing ora kuat kelowor. Apa sih? Kelowor keringet kayak wong adus. Kalah sing joget deh ya loh. Kalah sing joget kejengkang dewek.